Oh, Supernova karena remke. Iya. Hah? Iya. Kan ngarep wis bayaran terakhir berarti. Burung lah. Burung. Ono kape aja. Ndi kabeh wis gandengi kok. Kali iki kudu diskusi dhisik ambek komisaris e. Nek kate kokot ya. Nek kan diskusi ambek komisaris e. Paling malik dhewe ya ngandalno bayaran ya kok atasan. Gak iso, ngadeg dhewe nyel gak iso, nyel. Berat bosku. Hitung-hitungane iku ora kepethuk ya. Apa tau? Saiki mbayari wong 10 kae. Mlebune mbek metune ora imbang. Lia piro, Eno piro, Mukis, Okta, ADW. Iya. Gawe 10 juta ya kan. Per bulan. Konjul ya? Hah? Konjul. Ayo. Pasti itu tiap bulan itu. Ayo. Pemasukannya gorong mesti samono. Burung sing lenting. Gorong listrike. Pengeluaran pasti, pemasukan gak pasti ngelokor kabeh. Nah, pindah turu tok hitungan ada iki hitungane dolin. Nang kono lah apa wiwian. Ya enak sih. Ngopi. Kopi tersediane yo. Kopi cepak, wiwi cepak. Mangan iya. Nah, tur piye? Gowendeng. Oh, gendeng ya. Asli gowendeng. Rokok gak tuku. Yo Loh. Full service yo. Goblok. Piye konsepe wong-wong? Iya konsepnya. Don. Don. Pirang-pirang wulan itu. Gowendeng kok. Gak nalar utek kowe ya. Terus aku sing di pabrik ngono yo. Mending kokut. MB yo. Mending tak candak dhewe dhisik kabeh yo. Sing ngomong wong leneng tok kowe. Ora Mas Ali lho. Ya. Mas Ali karyawan tetap e, Mek. Sapa jenenge sing nggawa kunci? Oh, kowe iku jenenge lali ya. Sapa? Iya, tau kowe jenenge lali ya. Sing nunggoki yo. Heeh. Sapa jenenge? Lali ya. Yo kok lali, bendina biyen disebutno kok lali. Iya ya, tau. Lanang iku. Ayo. Sing gak duwe alis iku. Iku jenenge lali aku. Sapa jenenge? Lali. Jenenge iku lali. Apa ya jenenge? Aku piye? Aku ya ero sih. Tapi lali sih. Sapa jenenge? Lali. Cik. Pak Lali jenenge. Goblok. Lian Dudu. Apa ya jenenge? Tutu ras ngawur. Samuel Dudu. Samuel kok. Apa ya jenenge ya? Ya kenangan iku angel. Saya gak bisa kenangan iku gampang. Apa? Sapa jenenge? Bogel. Piye bogel? Wow. Sun. So. Gak iso, percuma. Engko eling-eling dhewe. Aku bolak-balik ngono kowean. Angel ngono iku dhewe. Kok teko pabrik lagi. Engko eling-eling dhewe.
Ya, cara dieling-eling percuma. Semari ngono aku asem. Lah apa nyebutane pabrik. Wis pembahasannya wis beda ya. Aku wis tahu ngene kowe ya. Nah, ngongkon wong situ, ngongkon nunggoki ngene iku wis. Ono apa iku ngono. Gak iki sing nunggoki 10 sing kerja situ. Wale. Wale iki. Awak sing nggoki. Nek gawe iku sing kerja 7 sing nunggoki situ. Nek sempurna apa? Sing kerja situ sing nunggoki 7. Lah sapa sing kerja iki? Nah, yang linting iku. Lintinge loro. Loro sing nunggoki piro? 10. Nah, ya itu. Nunggoki sih iku kalau apa-apa. Ate kerja blending mana jadi males. Iya, ya apa toh? Cara dhewe wul-wul maneh nu males. Wah, iku ngawali maneh iku. Ya. Wul-wul garap iki, guys. Opak. Mas Ali iso lali rumuse. Dadi Tomboke piro iki? iki piro? Biasa piro iki ya? Ngono. Cik. Aku jamur itu tanggung jawabnya dhewe tarian sih. Nggak jelas sih. Hah? Nggak jelas. Apa nih? Orang jelas sih. Nek datang jawabnya nang ngene R&D keliru ngene. Maksudnya DMP. Apa jenenge? Tanggung jawabnya Rian bahan baku iku. Oke iku. Bahan baku iku. Apa jenenge? Gagang yo. Asline iku tanggung jawabnya bahan baku iku. Rian iku asline. Aduh, iku mek ngelola tok. Orang Branding tok. ya orang gawe bahan baku gak. Dirian itu supplier bahan baku ambil gudang. Gudang. Tapi ini iku jamur akeh. Nah, Nang digarwa ambek Rian kalau wong akeh. gagang iku asline, gagang iku asline ya bahan baku iku kan. Rungsep bawa berita iki. Nah, Dapure rungsep. Ngel. Ya ora sing resik belas. Piye anu Zainal ya. Angel. Kene nang lokor lho. Angel. Dapure ra usuk. Iku cara ngawali kerja sergap maneh wis nyet apa manasi maneh ya. Jare rapat 2 minggu bisa. Dan ini Iki suwi iki kan. nah, ini masa ulan nih kan. Gak iso, orang kulino kerja pabrik. Gak enek sing tau dadi wong pabrik yo gak enek. Ya mek Lia iku. Lia iku wong kantor, Rijal. Sampai sing linting wis. Sing lenteng yang positif pabrikan itu. Iya ya. Budal Yamini mulai Yamini wes Wis tertib iku. tertib. Asli pabrikan itu. Iku pun tergantung dulu aturan pabriknya ketat tak gak. Ini gak ketat ya, rasa-rasa ya mulai awan. Ini MPS mulai awan ya gak oleh. Orang oleh Senin. PS ya super ketat ya. Jadi tawani balik rumah nih kerjaan mau Mau orang gelem. Orang enak.
Ancen golek kerjaan sing enak iku ya angel. Angel. Oh, kerja enak bayaran akeh. Aku ya gelem. Kerja enak, Pak. Aku ya gelem. Boleh. Kerja enak, bayarannya akeh. Ono sing justice. Aku ya gelem. Piye carane? Pratama iku. Lah, Aku Pratama. gak usah takok. Ora usah takok, tiruan tok ae. Tiruan. Kena tagak. Gak kena ya ta. Gak kena kono duwe akeh. Ora usah takok. Langsung ditiru. Dia sedina transaksi ini ada juta. Tos yo. Positif yo. Ayo katos iku minimal iku puluhan. Yo to ke liburan di Singapura. Nah, Singapura gak terus wis gak mungkin. Larang-larang serba larang Singapura. duwe counter, duwe butik. Counter akeh, butike loro. Bandar Cip, oh. Rekber. Mari. Kabeh diayahi merek Pratama. Tapi turun kerjane iku ya sampai jam 12 bengi Pratama iku. Kerjane Pratama iku ya jam 6 isuk, oh jam 7. Jam 7 isuk ya. Sampai jam 12 bengi deh kerjane. Ya sesuai, dimodali pisan. Yo nyekel HP terus iku. Lah iya kan kerja iku. Ayo nyekel HP terus. Wes dimodali kerjane sregep pisan. Lah, Bang. Ngancur. Rekber offline itu jam 12 bengi cakut offline ya, rekber itu. Jam itu sih wes on deh. Loh, cepet. Berarti kerjanya deh mesti jam 12 sampai jam 12 mesti. Enak guys. Konsisten deh. Mesti jam 12 gurung tuh deh. Dan nyekel HP mesti cepet. Modalnya gede pisan. Tuh, kata niru Pratama. Lu. Sangat mustahil. Tapi enak. Enak itu. Pasarnya gede. Kerjanya itu banyak HP tok yo. Pasarnya itu kebentuk. Ayo. Nah, itu kepercayaan trust itu loh. Kepercayaannya wis Terbentuk. Nah, kepercayaan terbentuk itu Nyekel HP tok ada duwe. duwe. Tapi nek gak ono kepercayaan iku moro ilang bae iku bahaya iku. Iku jenenge elek nandi-nandi iku ya. Nah, wis moro ilang dah. Dan Pratama. Kok jelas susah nih gak cip tok yo. Barang karir yo. Yo iya ya. Siji kurang dhewe siji kurang minimal wong Indonesia telu papat Beldos dasnya. hah Dasnya beldos. iya wis kudune ngono wong Indonesia iku siji kurang Info beldos. Das ngeluh. Mas yo kepalile yo wis dinas yo Usah. digolek maneh Yo. liyane gak iso cara harap siji tok Gak worth it. jadi kerjaan double malik ngono iku ya direktur yo pengacara deh. Lah dhewe kok siji tok keliru iki. ini sangat-sangat keliru Keliru. Minimal loro, minimal. Mas Ali siji tok Oh, loro. apa Lah karyawan ambek owner
Ya peracik sih, tapi ya tetap peracik. Karyawan ambil owner. KW owner deh. KW ku owner deh. Nah, iya tapi peracik, tapi satu bidangnya podo rokok. Gak Nah, iso. Malik beda bidang ya. Teko nang gone rokok ambil pengacara itu beda bidang. Itu dua pekerjaan. Tapi sumber pendapatannya beda. Nang kene bayaran nang kono bos. Masalah itu. Tapi tetap nih bidang rokok. Iya, Berarti tapi satu pekerjaan. Kak, sing dihitung kan sumber duweke. Masih pekerjaan limo nek padha kabeh piye to kan. Beda-beda. Yo berarti tetap satu bidang.